Madura itu termasuk kontinuitas atau terusannya salah satu unit bahasa Melayu lama. Jadi mulane Madura bahasane karo Surabaya aduh gak padha blas. Mergo iku biyen ana wong numpak perahu kesasar. Terus kesasar ana pulau garing, tanduri pari gak kenek, muring-muring ya Bang Bendina. Makru ngomongnya keras ngene iku. Lahirlah bangsa Madura. Nek londo kan pinter nang Jawa ya toh, golek rempah-rempah iki karepe yang ngono, wong Melayu daerah-daerah utara sana golek pulau sing kira-kira akeh tanduran dadak kepethuk Madura wis kudu muring-muring ya timulane bahasane ngono iku. Iku ceritane biyen. Nek gak percaya takono dhewe kok. Oke.